suara meyakinkan. Hanya rengi rawuhipun para tamu kagem Mbah Putri. Tresnan pancene tresno iki ake coba arep mbeko ngendika tresnan iki yen aku sliramu ratia yen durung kabisa mereka kuwasa Mas kowe sing tak sayang ranilo aku kudu kelangan Mas musti kadeng ati tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labut tresno datan kendang sange coba tangi wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Hilang Asik oi Mas kowe sing tak sayang ranilo aku kudu kelangan Mas musti kadeng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labut tresno datang kendang sange coba Pake wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku asik oi ganjarengi saperangan para tamu ingkang katemben ramu sesekali kita menghadap ke sana ya Dek anak-anak ben dipirsani para tamu sedaya Mas kowe sing tak sayang ranilo aku
Mbak ya, ya. Sudah ya Dek Iva. Sampun nggih Dek Iva.